Lawang Ciut Kaslametan Panglimbang 5 menit dina Rebo Wage tanggal 29 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 13 ayat 22 tekan ayat 30. Sawijining umat nate ngajokake pitakonan marang aku mengkini. Jenengan yakin der menawi dados biarawan niku mesti mlebu swarga? Aku ora langsung aweh wangsulan yakin utawa ora yakin. Nanging aku aweh wangsulan migunakake anggonku usaha minangka sawijining biarawan. Sing duwe hak nglebokake aku menyang swarga iku amung Gusti Allah kang kagungan swarga. Aku ora wenang ngehaki apa meneh meksa panjenengane. Sapa to aku iki kok wani-wanine njaluk swarga? Dadi mbuh mlebu swarga mbuh ora, kuwi sumangga kersa Gusti Allah kang paring welas lan nugroho. Sing penting aku kupiya sak penuh daya berjuang nuhoni dawuh pakon panjenengane. Manut panemuku kang kategesake lawang ciut ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak. Sapa kang lumebu lawang liwat lawang yaiku Gusti Yesus bakal slamet. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 10 ayat 9. Sinebut lawang ciut jalaran ora saben wong kepara akeh wong kang seneng karo panjenengane. Rikala wong ora seneng priyantune, mesti wae uga ora seneng karo piwulang-piwulangi. Marga Sri Yesus mujudake lawang, mula wong-wong kang ora seneng karo panjenengane ya ora bisa nindakake piwulangi, alias ora bisa mlebu jabakno padha gelem martobat. Akeh wong nadyan ora mungsuhi Gusti Yesus nanging uga ora padha aweh kawigaten. Wong-wong mau nganggep Gusti Yesus ora beda karo wong-wong liyane kang wirawiri nindakake panggawiyane. Marga ora aweh kawigaten nangsipe ya ora beda adoh karo wong kang mungsuhi, jer uripe ora rinenggo pakon tresna tintresnan. Ana uga kang aweh kawigaten ananging amung sawetara jer banjur kalah karo kapentingan lan kabutuhan liya. Nek wis ngono, Gusti Yesus lan piwulangi katinggalake. Santo Sirilus nggambarake liwat lawang ciut mujudake kahanan gregut tumemene tandang gawe lan urip rekoso minangka penderek dalem Gusti. Gregut tumemen tandang gawe jalaran para penderek dalem Gusti pancen dinawuhan sengkut gumregut jroning tandang gawe apa wae. Ora leleh luweh alias bersantai-santai. Urip rekoso kejaba dadi konsekuensi saka gregut sengkut tumemene tandang gawe, nanging uga konsekuensi saka tumindake wong-wong kang ora seneng karo cara penderek dalem Gusti anggone padha nyambut gawe. Ora sethithik saka penderek dalem Gusti kapitenah awit saka tumemen lan jujure anggone padha ngayahi tanggung jawab. Ora sethithik para pengaraso agama Katolik ditampik nglamar utawa nyambut gawe ana perusahaan-perusahaan tartamtu. Malah ana mahasiswa kang katampik ngekos ing omah kos tartamtu jalaran ngrasuk agama Katolik. Para tresna pelem kinasih, akeh perkara kang ndadekake wong mligine penderek dalem Gusti kangelan mlebu sang lawang ciut. Kejaba awit saka kasekengan lan kawinatesan diri nanging uga saka pepalang panggeridune liyan kang rumangsa keganggu karo anane para penderek dalem Gusti. Nadyan mengkono percaya rikala jroning berjuang tetep ngendelake pitulungane sang lawang mesti bakal pinaringan kekuatan ketuk papan kang bawira kebak ing suka gambira. Suami sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.